kasihi nanging kowe malah dadi apa iki wis kinaris pasti tresno sing tak openi susah wis tak upayani nanging iku cemburu mbok gedeni ra kuat ngene carane opo dalan pisah sing mbok karepake naris wayang lakon among manodal sadar wong lampaiku lepas Gusti naris setita yen tresno bakal pisah ngapunten yen salah kula namung pasrah ya mati nasi persiapan susah wis tak upayani nanging iku cemburu mbok gedeni ra kuat ngene carane apa dalan pisah sing mbok karepake Ayo Gun, ayo lebih musik. makin asik iyo asoy Mas Lutfi wasik Java musik. Mas Pendi Kalau dek
Ranu kumbolo ra bakal ngeliyo Mahameru ora nate citra tansah sesandingan ngangklang tekan pupusing jaman perlu aku
Timbang sing tak tulis sirat mungkin nares tompo nenatiku ojo mbok tepes rantas pulung ati muga dadi saksi tresno ning sliramu wis kemati. Ning langit wengi siratku wis dadi saksi apa cuma lintang sing jalari tresno iki aja mbok citrani. Rungone aku, rungone
janjine piye kowe janji tanpa ono bukti batine atiku ra yakin firasatku kuat apa iki isyarat kepastian ora ono rindu iki gawe citra nalika kita bebarengan mung cuma harapan nyatane piye kowe ninggalake atiku grembyang tresno tak perjuangake malah kaya lintang sing wis ilang nanging ngenteni kapan kowe bali ngilangake sepi tetep tak enteni. Janjine kowe tanpa wujud purnama sing bunga saiki dadi mendung ning alami sesume koyo wis tume ati iki ora bakal semeleh kepastian ora ono rindu iki gawe citra nalika kita bebarengan mung cuma harapan nyatane piye kowe ninggalake hatiku grembyang tresno tak perjuangake malah kaya lintang sing wis ilang nyatane nyata kowe nyatane piye ninggalake janji tresno sing tak perjuangake janjine piye tanpa bukti tanpa ono aji tanpa bukti tanpa ono
pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekame dadi tombo ngobati ati sing ora muga ikhlas nampa tekan besok nanti aku mbok semangati musab ilmuku sing brebes milih pepujane ati kinarya kembange wangi saper-saper ngomong aku muga selawase dadi siji ati kang sepi matur nuwun Gusti kon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani yo matur nuwun